Lambene kaya artis tenan Mel. Kan njaluk ora. Lho nggih le, Mak. Lah terus sing teng Solo tesik kata. Lah nggih. Yo. Tesik dingin mboten kok. Iki to. Iki ketake klambiku iki. Nang kene. Mbok klambine ndek kok klambiku. Wah, iki lho sak. Lah nggih terus teng Solo mboten kangge mak kathah. Oh, bangeten. Ya Mbak ya. Klambi saka ngene iki metu ki jarine ya muni gak di klambi. Ya Allah, men. Aku ngantek megah temek nggone ndekne klambi sekolah. Klambi ki jaga karuan. Bola memang nih. Daster itu. Ya Allah kok bola kan. Kok gola Mbak iku cute. Ini lo gulunya juga toh. Coba. Ini klambi iki. Soalnya Yuki Nata. Tinggo Kinara. Gue nek mulai. Ya Allah, ini kita sak menit lagi. Bojoke Lina iki cute-cute mak kan saged tinggi Kinara. Ya, iki kowe tak kei. Bojoke mak lah mesti. Ora, Lina. Oh. Tak kei. Ora tanpa izin Lina pun lo nya. Duh, Tak kei. kok iso tanpa izin Lina lho, Mak? Lina ki sing ora aku, sing ora tinggo ki. Ya tapi kadang yo gremeng kayak tau. Nanti wis sak menit. Ayo nek biasane nek ngono ki bali nami rai dhewe. Piye iki lho, men? Wis jaluk ki daster lho, daster lho. Ya. Kula gege mawon lah nek tasik tinggi Lina, Mak. Tunggu pokoknya eweh-eweh. Lho, Lin kula Lin mak dhewe Lin. Lho, klambi iki sambok menangku. Kowe tak kandhani iki tak bong ae klambi iki sambok. Bongi. Mau tahu klambi Lina, guys. Ya Oke iki. Wis. Wis sekarang. Wis tawang kok dulu. Wah, iki sak kalau dikresek iki seragam tahu api-api. Lah nggih, dipilih mak Kresek kan ndi tak? Saya kan kamar loh. Ikut aku ngono gak satu klambine. Tanggo. Berhubung ora sedeng. sedeng awakku. Aku njaluk ke model piye? Anak kabeh. Ya. Nek ditawani ki yang gage mau. Terus dhewe engkas aku mau. Ya mangken tinggi Lina mak Lin, iki mak lho Lin. Aku wis Lin aku ki wis menolak ngono lho Lin. Mak Lin. Mungkin nek Lina marah-marah ya tak balik none. Kayak gak roh ae. Lah iki kok super acting. Iki lek dene sapian ngono kok. Iki lho Mel, apik Mel. Ya Allah iki nek ning omah ngene iki. Mantap tenan Mel ngono kuwi. Dia saiki ya. Heeh. Lu ngonten Mel. Iki lho Tin. Kelekan kabeh. Iki paman. Loro cok deh kuwi. Ndang nonton. Lah ya Mbak iki. Untuk konten lah. Anek anu apa? Hah? Udarane Semriwing ngono dingene semriwing. enek sirkulasi udara. Apa nek Mbak Mar Prago? Timbang kon bedino diungkep Apa nek Mbak Mar bedino kan kok tau. Lah ya Mbak Prago iki Mbak dong Mbak. Iki lho. Sedeng memang. Susu ta. Sing dikai sapa? Sedenge tak kekno lah. Umur iki klambine Lina wis gelem ndekne. Piye? Cara Mbak Mun nganggo paling nyangkut. Iya. Tekan kene tok lho Mel. Ndek nggih. Heeh. Ayo bersih-bersih. Ya ning ndi? Wis anu kuwi. Ning ndi Mel? Mbak Mun amit ta. Amit. Gaget ta? Aduh. Ning ndi? Ning kene kata iki gak sih?
Oh iya, sing dibuka mak ini. Oh juga, iki apa? Dibuka. Iya ya? Buka. Sing kresek ireng tok terus ini. Membuka mak ini. Oh. Pas resik-resik. Awet. Awet. Gitu, Mbak. Wong lemu. Iki, gua lagi harta karune. Iki gua ngkas Lah yo kuwi sepak. Iya kok, Mel. Oh iya, iki sing sempate nganu ya, Mak Sri ya. Lah kira yo nek matang pamit buka coplok. Iki dipiye Mak dibuka ya? Ini pengen ndelok yo mek-mek. Max. Ndek ngenane mek ki mbok nggo ora. Kula nggih wonten, Mak. Make. Nek ra tidur kate tak waseng-waseng masak. Aku ndak ketujan wong ayu. Kok ora doyan iki lho, Mak. Doyan ya, Klambine Mbak. kapelan, guys. Hari Ya, apa, kan Mak? Ini kan Hari apa, Mak? Natal, ya bagi kalian yang apa namanya jenenge menjalankan merayakan lagi Mak iki kok merayakan Natal. Selamat ya. Selamat Merry merayakan- Christmas. Selamat merayakan Natal, guys. Bagi yang merayakan. Bodoh nih Natal. Nggih, lah nggih. Bodoh. Undang Udah kita dong Udah kita makan-makan dong makan-makan. sekali-kali. Nanti kan Haleluya. kok haleluya. Lah apa? Salam. Hah? Salam. Wis magak dulu aku ki malah. Iku mae, rencange kula iki nek Natalane nganu, mangkal teng gereja iki, Mak. Islam padahal lho. Jarene yo ngono. Mangkal, Mel. Iya, ndek yo ning melok ngono kuwi ning gereja untuk Panganan kok yo. kok panganan ampo. Ampo aja panganan. Kok nek ngerti. Mak gak usah kudungan. Gak usah. Mak ada tapi berdua. Malah persisan nak aku. Ndi? Wong miskin yo. Wong miskin Aku kok yo. ngomong wong miskin yo. Aku kelek kabeh malah. Kok iso? Kok gerbok odol-odol rembuk anu tak Duh, pakai. Apa, Mak? kata Pak Jape. Apa? Ngono. Yo yo mbok, Mak. Iki baju apa sih? Oh, ala iki ki berarti nenggok Solo. Sak mel. Soalnya Eja kok dhisik jan. ketake iki, Mak. Eja. Aku dhewe yo ora roh kok Pak rambune ngene. Rambut Iki lho kata emak itu. wah, mata golek indak mur. Lah kok yo katok kono-kono. Lah iya. Iki sing kok Solo kudu dibuka kaya apa piye, Mbak? Kok Solo? Iya kok Solo. Terus kene iki apa? Wes. Pun. Ini delok milang ki Mbak, delok milang ki. Lah kok Solo ki mulai dikon piye gak? Piye maksudnya? Kok ngepek. Gak kon ngubah gak Lah kaya? iya. Lah nggih. Kok Solo? Nggih. Kon ngubah. Terus saelengku kon ngubah gak kaya? Kok ngepek. Kon mbah apa kon empek, Mak? Mbak aku gak melok lho yo. Aku juga melok lo ya. Tak ndongong. Ayo Jadi bagi sopo kalian, didongoi jangan. bagi kalian yang membutuhkan baju ini ada 103 wes. Saya ketahu telu wes. Nomen tren. Iki guys. Delok iki klamine iki apik-apik lho ijekan. Ije apik-apik guys. Branded guys. Dari pasar. Mau curi pasar kok. Delok guys iki yo. Online. Tuh. Ini cek layak-layak loh, cek layak pakai. Kata emak gitu. Iya, Iya, ini Kak? kata emak tak boleh enggak. Ora Kalina. Iya. Gak Kira kayak emak. rok nek tuku anyar Mak Mbak Lina. Iki tak ira. Nek tuku lho genderane apa budal Solo. Malah dikecilikno gak beneran kan gak? Kata Lina.
ae kambing tak buang kabeh. Nah, ini apa yo? Nyari berarti yo Dit. Iki nek tuku ndek aneh kan lho. Iya, Mbak. Lah yo, tuku siji kok iki. Kenapa main gini Iya apa? ke lho katok-katok gitu. Heeh. Lucu. Lucu. Apik deh kami ini. Iya. Aku punya berapa guys? Crop top. Ndak gerapa yo gak crop top iku. Yang membutuhkan dari sekolah SMP SMA. Mae dinggi kenang-kenangan. Kenang-kenangan, Mak. Aku ae tahu kenang-kenangan emak. Gini bukan apa ngono? Hah? Gak Ada sih usah. beberapa tak kayak no. Gini tak kayak no kabeh. Iya tapi Gini ku sing ora mau jurusan tok. kemarin aku metuki. Aku ae jurusan ratuku cah. Jurusan kae Jurusan gak tuku? kayak mbakku tanggo. Oh, iya. Kan zamanku kae kan gak gawe seragam, gak sekolah-sekolahan. Oh Juga iya. jalur usuran. Oh iya. Enggak, Mak. Jalur Berarti usuran. terakhir aku Mel. Heeh, sing digawe sekolahan. Heeh, terakhir aku. Aku nganti sadik kelasku kuwi gawe dhewe-dhewe. Honeymoon di Paris di Inggris. Iki guys bagi kalian yang membutuhkan sempak sing sempake kecilian ngono kuwi iki enek kok sempak ning kene dames gak Spill apa-apa. Mel. Di spill. Nah. Oh, iki guys sempake sakmene. Ya jios e ape bobot 3 kintal tetep sedeng iki sakmene. Lek Sri ae gedeng ya. Kok man sing bobotnya 3 kintal, 4 kintal, 5 kintal lho. Lah, cara mak. Cowok. Sak pira yo? Loh, ngono iki Mak kok. Ndung, lambeku saiki trae. Setelah sekolah kok. Nggih. Wis ki pirang menit? 8. 9. Dik mau wis, Mbak. Cukup ae. Cukup. Wis guys. Dilanjut resik-resik iki mae. Ya sama ini gak resik-resik gak terlentangane. Anu dikorone. Mak, itu kita masih sepeda bola kita. Wah, tangan guys. Aku tekoi Pak udah ngelapi sepeda iki. Sepeda apa sih? Sepeda apa? Ya Allah. Yuk, Mak sampean gak butuh Mak tak ono. Wis guys, cukup sakmono wae kon nyanyi mau dua berwaras panjang umur dan segalanya cedal rezekine dan blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Natal. Ora usah ngusir kambing ini ya, tetap. Oh, kon terasa nyenyak ya tenan-tenan kok angsa. Iya, Mbak ya. Masa ayu? Duh, emang kenapa ya Mel? Mak nggih, Mak. Aku kamera. Lho, Mak Ambek tripod. Oh, tripod. Kan kena Nggih. kok didegemin semuanya kok. Habis sabar, Wak. Udah bu, enak Lho, terdekat. mau apa itu ya? Ora. Nek membagi sesuatu kuwi terutama ambek sing terdekat. Masa iya? Kok nek kejadian mesti apa sih kadang asal suara. Ya cedak iki Mak. Itu Mak. Mak kok cantik ini. Jangan diolah Bang. Man, ya Allah, Mel. Astagfirullah. Bisane sak mene cuwili ae. Kok yo iso diopeni Yolina iki. Banget. Maaf. Aja mau sak penting lagi injengi. Sampai kucing. Ya wis nyata pakai iki wis. Wis. Sembah gede. Wis kuwi ya rak wis mek kok wis. Iki apa tak kuat Mel iki. Apane digong papat yo sedeng awake kene. Dek ngirane kok wis tak kei wakil le. Ngene. Dereng. Wis tak kei. Dewe nyeteng griyane Mel dipek kabeh. Oh tak tamu kabeh kanggo duit malah. Aku tak kene wong nek sing kuwi sing gedean. Oh, duwe wong lah ya rek. Kan wong terdekat. Lah kan aku wis mulai yo omah. Nek kita anggur.
Lah kok milih-milih? Mel jebeng kan? Iya. Pokoknya aku iki untuk konten lah mae viral oh. Berarti insyaallah putar badan dikit. Iki ora iso sak nganu. Ya apa iki iso sampe itu. Lho kowe sampean ya ora apa-apa kan dingene akeh turu. Gak dingin keduru. Aku sampe. Gue mau sak meneng bang. DDM. Gini lho. Ngene. Iya kak. Syuh, Lah cah Lina ki cah cilik. Biasane cilik kan pina. awet nggih. Awet, ngantek bodol-bodol ya awet. Nggih. Lina iki ndek klambi awet sam. Ngantek belah wis diwehno sapa ngantekan. Mbak lho Mbak dijaluk ape Mbak ku tak jaluk. Lah wis mbok kan cacahku ya besar. Aku lopok anggo dasar. Mbak Mur, ndak sedih ya Mbak Mur ini. Kamane iki gak bisa Mbak. Iya, Mbak Mur ya. Ngono sakone iki kan mbok sopan gak sambet takokno ya. Engko ora ketang tak katok-katok calet sapi popo. Iya, calet sapi nih Mbak Mur. Oh. Terus masak apa wis amene aku nang belanja apa kok. Gak jaluk. Iki lho Mbak Mur, Mbak Mur, Mbak Mur, Mbak Mur iki. Nggih, gak seneng. Sedeng Mbak iki gede. Dicoba, coba Mbak Mur. Wis tanda dinggo cah nom-nom. Oh. Yang 1003 yuk 1003. Oh, bajunya Lina nih, bagus-bagus. Iki Mbak Mur yo nek Senggol dong. nek bunyi mbek Pak Sukar yang iki pena. Iki mu kon ndi? Gak kok kono mak aja. Aja. Iki mu ya kok kono. Gak ngerti makku. Iya, iki kok kono. Iki kok kono. Iya, iki kok kono. Heeh, serang dek dek. Iki kok kono. Iya, iki kok kono. Sapi Iya, iki. Senin. Iki nak telepon tuh Senin. Wis gak situ. Masa tuh ya. Gak situ. Cuma itu malas. Mbok. Terus dilapik dia. Nah, pakai iki kata olahraga iki. Ya, lah iki gak popo. Terus pakai ini. Iki gak popo. Ya. Gak mau. Iki Gitu apa? Separuh disumpah ya Mbak Oi mau. iki katokku Mbak Mur kalau digoleki nek mata syuting katok anu rek eneng. Daun jere aku yo ndak dunung mau nang Iya. kresek. Api-api oh masih bagus-bagus nih. Single Nih, dongnya wis single nomek. dong. Nih, Ya. Nih. Iki apik Mel. nih Ya. lho yo ki sak nggo sak mene mak ini. Wis senane mel ku Iya, aku suka kayak gini crop top nanti crop top. crop top. Hmm. Kayak gini. Saya cilik. Oh, kamu Aduh cuma. Iya wis. Ini Ndine. Namanya iki kok kono Mas. iki lambene Rafa, Mbak. Apa dipek lu apa Suka kono dibagi? aja. Coba buka ora katoran. Sudah kok sini Mak. Mak, sudah kok sini Mak. Ora katoran, Yes. Merah nyetiker kowe dhewe ta iki. Sisi teker ngono. Iki lho Mbak Mur. Lah yo ngono kuwi ndak ora yo dolar kuning. Ini Mbak Mur ya Mbak Mur iki gede. Iki Mbak gede Mbak. Gede lah ya iki Mbak Mur. Terus iki mau Mbak. Aduh do nongkrong. Gel, adikku ki aku pete kok masak apa pendak blonjo kok malah Gede-gede wis sapi iki wis Mel. Nah, iki rene Mel kudung putih ho. Apa sing pengen kudung putih iki ya nek. Ini ki nek tuku yo bayar. Iku Sukma. Kanca sekolah. Ora sukma-sukma. Ora, Sukma wis entuk akeh Mbak. ndak nganggo ngono kuwi. Nganggone kan sekipat sama. Iki nek tinggal syuting-syuting, Mbak, film. Iki syuting kayak pemain iki. Wes, guys. Wes ngono ae, guys. Wes, penting sekelah. Untuk pulang. Piye. Wes ngono ya. Iki penak ki adem lho, Mel. Pendek itu poin nek Bukan ngopas. ngomah. Nggih, Mas. Kan akhir Pendek-pendek ngomah. Yo, mbak Iki syuting. Lho. Nek iki aja iki ngono fakultas iki. Nah. Mbok syuting apa mbok ora? Syuting deh. Tidak, masa sedengnya tanggo aku. Sedeng Mbak. Sedeng. Gak Ono Mbak nanti. Gunting. Kok nguntung Rita, ya? lambene Lina nek mbok mbakmu. Ya di luaran ae Mbak. Asline Cici yo aku iki cilik. Mak iki gak sameri nek aku cilik. Juga luaran. Walah. Walah. Masa gak sering dibenek Mbak?
sedeng. Sedeng ya jane. Kan mbak mun nganggo daster marahi. Montor. Beketet. Iki lho mbak nek iki fix wedeng iki Aku ditukokno Lina ndek aku. Oh niki fix iki ijo niku. Iya, ditukokno. Bogone dekne mau aku tapi ditukokno. Iki kan anak muda ya, maksudnya iki kan uga yo iki kan nggo wong tua kena tapi kan kekinian ngono lho yo. Aku Iya. pas beli jin. Iki celana jin sing Jin. Cut brand. Mbak. Cut brand. sing enek suwek-suwek ini. Wah. Lah mbak Mas sekali nek mau gawe nganggo ngono kuwi. Aja daster. Lah iki tak iso ngopel. Yo abi jengkang sithik ngono lho nek nganggo ngono kuwi. Wis ngono, guys. Wis guys, Ya. cukup sakmono wae konten iki mau dilanjut lagi dungo panjang umur seger waras dan segalane tidak rezekine dan oblaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan bagi pemirsa yang merayakan Natal kan bareng-bareng. Ayo bagi kalian yang sedang merayakan hari Natal, Selamat ulang tahun Dimas Zena. Iya. Dibarengi Natal, ya Allah, ya semoga rezeki anakku ya wis muga-muga anakku panjang umur. Amin. Berwaras. Amin. Penting sehat. Amin. Bisa golek duit. Amin. Eling karo wong tuwa. Amin. Bekti karo wong tuwa, Amin. terutama bekti karo bojo. Amin. Wis dono segalane sudah rezekine dono blende. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.